Kok iso pucat? Penandangi sakmono kene. Ora apa-apa. Mbanikan ya Allah kok sama terus ya. Aku ketemu pisan jenik. Nek kula kalian nikah kembang sinoro wedi. Sinoro pasir. Sing ngapi aku dhewe. Yo. Ingkang setika suwe mbak niken. Pokoke sing apik ya mutu ekok ngomong lho. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari Mas. Oh, ngen? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah Mas no. Oh, sik. Oh, Tega betul dikau dengan diriku, sudah tidak paham dengan pucet tengeraiku. Oh ini enten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Rupanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamit gambare kau betul-betul. Oh iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah, Baik aku iki yo bintang tamu. Kok iso nang kono wae, doki semua ya ndene. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya, kita sing- tampilnya Mbak Eka Huket hadirin yang berbagai lah Eka Huket yo. Bagus lah. Bagus ngosos jalan. Tah. Ayo lah, wis mari nesu jalange wis putet. Mbak Niken mong piye? Iki Mas kene sing Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean. mriki. Asik. Wis tenange. Oh ya wis ra sida. Status iki beniki bintang tamu gambarmu ngono lah. Jajar kowe edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi dinae piye? Aja kuwatir engko ana aku. Oh. Panjenengan mesti engko ya ndukung men support karo aku. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Oh, ana padha kerene, bae kok paling ngono. Aku yo mung derek Mas. Ora tau ngomong iki halus mipet tak tani ngemis. Kene gugur ngesokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Haji ae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu ijo ya. Nika bayi tabung. Sing arep. Ayo. Lah Apa? Ora sida. Ora gelem kene mau Apa barane kok. bayi tabung kok merintah ya ora. ya wis ora bayi tabuk bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya enggak apa enggak? Potingane apa? Oh, sik nah iki ana pangundutan. Nggih, pangundutan. Iki ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Nggih. Setuju Bapak Ibu setuju. Nembang karo ngendang. Ngono. Pasar. Padahal Oke, Mau jenengan sing pucet to? Hmm. Saiki aku ya genting melu pucet. Kok iso pucat? Penandangi sakmono kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane iki pasangan apa? Ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Nah, iku mbok ndi? Oh, jadi ini selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain. Nah, betul. Betul, dukung aku sithik lho. Ah, Ya sik, rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wes iki diatur karo Mas Son. Mason. Balik Mbak Niken ya Ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Ya. Iya. Oh iya, Eka Ding. Kalau aku emosi tak kandhane kancaku Mira lho. Kamera sumber tak kon budal. Wis kok. Mbak Niken ya Allah kok sama terus ya. Aku ketemu pisan Nek Niken. kula kalian nikah kembang sinoro wedi. Sinoro pasir. Jadi ngapi aku dhewe. Yuk, ker apa?
nglagokke apa? Mbok menawi pamudane lho pasar. Pamudane pengen terbiru oh dudu. Aja sing gampang. Masa sih dia kok nyurung panter. Aku lah. Niki wau Tresna Waranggono wonten ing ngesakne Tresna Waranggono. Sing seragenan wae sing Ah seragenan. ya niku seragenan. Apa? Oh nggih. Kita itu seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa ta? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe pas duwe dhewe ngono. Ayo kamu ta? anu iki seragenan. Yo seragenan. Anu lagune setelah kok Sendro. Sliro. Tembang kangen ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh. Nggih, tembang kangen. Tak bete, tak bete. Yo. Bener sing pundi. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Gudget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Gudget. Dirungi Tidak motor. aku iblis saja. Jadi Mas Rayah Mas Bayu mau ndikane sik anu jane pas kuwi lho. Oh. Kuwi maksudnya budek aku. Yo, Dites ayo. sik ora. Ora. Oh, ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong gak ngerti. Tes sik kok iso. Iya. Kok dari lab sing. Sing ngetes Mas Daring, aku modalne sepelane rapal. Oh iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo ya, sing kita suarane kedah. Mano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye, Batra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulai ngendang. Oh iya ngendang. Prigel ora? Hah? Prigel ora? Prigel ayo prigel. Ya prigel ya. Pinter. Heeh. Yo, pun dereng kita sih. Lah wis urung. Burung. Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bedu. Rumah saking lemu ning blegu. Oh. Bisa gas, yen iso hebat, yen iso hebat pisan. Wedhuse muni mbek. Nah. Eh, Aku man wedhus cak kendang duwe cangkem. Ini ora wedhus wedok bareng melu to. Iya, aku dulu. oke. Bukti kan. Bukti kan Mas Daring Oh, joget. oh, yo ora konsentrasi. Oh iya iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Bendang Sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wes siap. Oke. Lah aku siap nunggu. Oh. Jangan ngelak Mas Bayu sing bekong. Ayo, Nduk. Halo. Enak kok lali ya. Yo, dados. Karo joget, sing joget awake karo sirahe. Tangane nendang, awake sirahe joget. Pokoknya diulik-ulik.
Baiklah, terima kasih sudah berpartisipasi. Ini diarani batok bolu isi ndut, Isi telek. Isi madu. isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Batok bolu isu madu niku cocok kali pelajaran tengen kula sing kula mulang boten jawab. Beran jasit. Iki kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Ojo kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Jogete ora jogete ora. Ora bekel jogete. Jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya ora botop. Jajal piye? Ora. Piye? Lewat tembang terus nah nih ajar sekrok nah ngono. Namanya iso, mereka iso gak apa-apa aja. Ora iso ora paten. Kok aja. Ajar setruk. Baiklah, terima kasih baiklah. Asal tadi katuraken panggon Pak Jun. Mau menjane tindak turun pangkondoan to. Wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badan terus tak tumbah Pak aku saiki resik kan ngono. 1 meter kotor sapa? Kowe. Ya Ika 1 meter kotor. Ya, lah mula dijuurke to. Ya dijuurke ya. Ini malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ini ki kan buntel kangelan nek dhuwur. Terus jangan untuk Makasih baiklah. kasih dilbuk buntel lunga. Nah, ya, Mas Dereng. Tahu?